ngucapaken sugeng rawuh dumateng para pamirsa. Sugeng emirsani kesenian saking kita. Monggo dumateng para tamu sedaya. Sami pinarak lenggah ingkang kanthi merdeka. Kula ati anjaluri warisan budaya. Mari asma saking kula sakanca ngesti rahayu kamun gandang lopa. Setiap saat kita monggo dumateng tamu sadaya kita dahat kita sakiman kita sekarang kula ati lipi angluri warisan budaya. Ngesti rahayu kang kondang naloba. Dua lolo Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi tansah ngagungaken asma dalem Gusti ingkang ngripta jagat saisinipun, mugi dalu panglipur ingkang kaadanan dening keluarga ageng paguyuban seni tari kreasi kebanggaan kudake pangesti rahayu turangga manunggal ingkang wingking mijil saking tlatah Kopeng Kepoharjo Cangkringan Sleman wonten ing wekdal dalu mirunggan tansah tinabihaken saking saliring sambikala. Dalu mirunggan saking para kadang ngesti rahayu turangga manunggal kepareng makarya sesarengan kalian GNS Audio Profesional Wisang Geni Legdeng
Dalu mirengan saking para kadang Estirahayu Trangga manunggal sawanggih pareng badhe ngaturaken sugata lumantar beksan-beksan seni tari kreasi kebanggaan saking Estirahayu Trangga manunggal lan ugi wonten ing wekdal dalu punika saking para kadang Estirahayu Trangga manunggal kepateng nganti Swarawati cacah wonten kalih ingkang angka setunggal wonten ajeng SB Ayade Sumundul ingkang angka kalih diajeng nirmala leres kepareng jumeneng Mister Jumade Gondrong Estirahayu inilah satu karya dari Estirahayu Trangga manunggal. Selamat malam, mari kita rapikan, mari kita rayakan bersama Estirahayu Trangga manunggal. Jadilannya Indonesia.
Demikian tadi salam pembuka dari keluarga besar Ngesti Rahayu Turungga Manunggal. Bareng teko kursine teko pitu. Wah, atur nuwun wes panitiane. Setunggal mawon Mas, mungkin ndak di anu. Pun sekecap mriko. Setunggal mawon nggih, matur nuwun. Pun siap toh? Pun siap. Pun. Ingkang monggo sepindah samangke saking para kadang Ngesti Rahayu Turungga Manunggal kepareng badhe ngaturaken sugata lumantar beksan sende rewe ngatno Mas nggih leres sende rewe nggih nggih pramila saking mriku wilujeng dalu dumateng para pamirsa samudayanipun ingkang dalu punika sampun kepareng rawuh kinen amirsani gotekipun para kadang Ngesti Rahayu Turungga Manunggal ingkang kepareng badhe ngaturaken sugata ingkang angga sepindah lumantar beksan sende rewe dados awas le ya ayo para wadya bola kabeh padha cacut tali wanda tandang gawe maju sawiji baka sawiji
Keplok ame-ame belalang kuku-kuku, siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu kental manis dicampur kelapa muda, adik jangan nangis ditinggal papa kerja. Ojo nangis, ojo nangis. Sluku-sluku batok-batok lailo si Romo menyang Solo le-ole payung podo. Mak jendit lele bahu wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip kuli duit. Awas. Iki nyoto jaranan Ngesti Rahayu. Katon kumya, katon sikya, iramane kang dinyoto, iringane jogetane sendiri Ngesti Rahayu. Yo
bangir WE sapa dik durung bangir ya duweku lambe tipis WE sapa dik lambe tipis ya duweku bangkeane WE sapa dik bangkeane ya duweku iki piye dik WE sapa dik mesti ana sing iki piye dik WE sapa dik mesti ana sing duwe yo yo oh dik mesti ana sing duwe iki piye dik WE sapa dik mesti ana sing duwe weh ah weh ah weh ah iki jalananku iki jalananku jalanan Esmirahayu yo yo wah awas wah wah ya bulat tak gandeng malah gumuyu Gandeng
Dalon-dalon Pak Jumadi. Nggih, Mbak Sri nggih. Kaya padatan. Pokoke sing tuwa. Sing tuwa. Nek ra sing tuwa. Ngene iki nek rambah Iya, Jum. Piye pokoke nek ora kowe ora jalan iki. Nggih, Pak. nek rambah nari ora iya, jalan kok. iya. Ora jalan pokoke. Nggih, Bareng-bareng bareng-bareng. dadi kumiyake sirpan Nggih. palaran. Nggih. Yo, Mbah Naryo, Lun. penyanyi ini anyar. Wah. Wah, Wah, iki kasihan. ke plastikan ya. Iya plastikan kok, udah tau melu ya. Ayo, ora apa-apa. Jos, jos. Yo. Jadi. Son sirping pleko. Yo ya yo.
Ayo konco maju perang. Pedang likan digunake konco. Ayo.